Sepurku dadak macet dino ki mau. Dadi ceritane dino Setu ki mang aku pulang kampung naik kereta. Kegiatanku lak saurunge mulih pas esuk yo ngene iki, mae bosku dhisik. Mbah ki mang karo bosku dikongkon nang omahe arepe dijak nyanti ndak paham aku ya. Dengaran isuk iki mau hawane Surabaya rasane wadem remas aku janan. Paling efek dari kendaraan lek dino Setu kan ndak begitu rame to. Kaya pegawai negeri, terus cah sekolah, cah kuliah kan lek dino Setu Minggu saiki kan prei to. Dadi malih kendaraane ndak begitu padat. Kaya iki ning ngarepe kampus UPN yo sepine kaya ngene iki malah padha jalan-jalan ngene iki malah. Iki wong tuane sing golek dhuwit mumet, anake sing jalan-jalan. Jane aku yo pengen ngono kuwi, tapi waktune tak nggih kerja. Nah, yo pas iki, pas ning kene iki keretaku macet, pas ning Mojokerto. Infone teko petugasnya jareke sing bermasalah lokomotive iki mau. Dadi wong sing numpak kereta ndoho iki mung padha metu kabeh karo ngenteni sampai marine perbaikan lokomotive. Ning kene iki yo jan lumayan suwi, enek sak jam dhewe ngenteni kuwi mau. Dadine malih molor wayahe wis teko Kertosono ngene iki mung malih urung teko. Teko omah ngene iki akhire malih kebengen. Rodok suwi ndak naik kereta lah kok yo